Amin, Mbak. Ayo, monggo. Ngopi, Mbak. Oh iya jelas, kopi ini. Enak kopinya. Oh iya, arep to? Moh. Wis barengan ae, Pak. Karine awakmu podo karine. Iki apa? Joker, Mbak. Joker ya. Belum ae. Sip. Temat buka kartu emat. Buka kartu ya teh lapo. Walah gambare kok ngene, Mbak. Wis angel. Angel. Durung apa-apa wis entuk dhuwit. Ya, terus suwun lah, Mbak. Aduh, angel. Mulih. Wih, iki tris ketoke iki. As, oh, asa mikir tris. Ndase wae. 30 kok ning akeh, Mbak. Iya, malahan. Ini apa? Aku gak ingin wes di apa? Mat kalau ngitung aja wancuk, jopo itu lulu lulu tulas selikur wancuk telung puluh pas telung bah, jopo no kertungi soal siji mau urung urung. Ah, tapi kalah awak mod. Ambek iki mod. Asu. Punjul siji. Punjul siji. Iya kan? Iya iya iku enggak. Punjul setunggal. Punjul ya kan. Heeh. Ya, itu. Piro mod? 10. Kene double, Mbah. Awak mau sing double. Iya, 20. 20. Matane. Amat, Mbah. Harus sanggung juga mula. Harus sanggung nek keliwat siji ya Mbak. Iya. Liwati ku sing gak tahan Mbak. Sewu. Sewu. Tolong ya. Tolong ya Bu Mbak. Wis. Wis. Cepat. Woi, bayaran. Strike plus. Ayo. 20 sing akeh. Piro, Mat? 20 Mat paling akeh, Mat. Assalamualaikum, Iku, Mat. Kira mat terus gue pada mat ya sama likur ya kamu mbai kamu piye di saya aku tinggal rokok ndi lemu ini sama likur masa kalah ya aku di kira di asu sotek mat tolong mat. Ini sama likur kono telung puluh. Remuk mat. Amit ya mat. Amit di. Iya monggo. Orang-orang saya uwe. Oke. Wele. Lek nari ya enak ya. Ya enak ndak nari. Apa mana nari katok. Wah enak di. Nah, kata itu berusaha ngerayu-rayu sih. Ngopo ada rayu-rayu. Ada bojone baru. Kayak duit belonjo sewu wis rampung itu. Ya, duit belonjo sewu. Kok malah duit lo sih? Ngalah amat itu wis. Bayar Pak? Sih, ya ini. Wis di. Utut mulu tegas ya mas. Tipe tegasane lho. Piro mas? Likur. Likur wis mas. Sutek mas. Ya mas. Sanggong mas. Sanggong wae.
Di canggong ini. Ya. Berapa mas? 6 liter. 28 mas. Ya. Kamu setek di? Ya. 30 kayak. 30 jadi ini? Iya biasanya mbak. Ya, batuk ini. Oke, good. Ayo mbak, uang luruh. Tole lagi kiri, orang lain mau aku kirim mbak. Tole lagi bayar utang wingi. Iya, pantesan jelas duit karena aku mau edi. Tak kah hilang saya ketapi. Gak duit mana gitu kurokok jadi ini. Tanya ini. Tur bangkrut. Tur bangkrut. Bangkrut. Waduh, gua nak gambar coklat di panganan lah bang. Akhirnya awakmu bang. Yo, akhirnya memang ya. Woi, tak nawat. Tak bayar nak di toko. Mangai bu. Ya, cash mat. Cash and carry ini. Ya. Asabang ya. Oh, asabang. Adik murni untuk murni. Tuh. 6. 6 tenan aja. Kok nyeluwe ngono ngekas itu. Lebih siji wae tempat. Wih. 6 ya. Wis, Mbak. Wis. Mati. Murni nomor, wes jelas genah. Merasa ditawi lek nomor itu. Masya Allah, tekone sing elek ya. Kongking pula. Ayo jawab mesti. Sama likur, Mbak. Nanti likur, Mbak. Wes, pitu likur wis lah, Mbak. Kak wani pitu likur wis. Pitu likur kok ngen 8-8-16 ya. Iya, betul likur. Asuhnya ini loh. Awamu biro, mbak? Yo, aku ya sanggong. Nah, aku sanggong bayar lagi. Bayar lah, mbak. Awamu 30 sanggong. Kini murni. Murni. Siji. Loh. Walah, mbak. Nombok ake, mbak. Biro nombok ini. 30 biru ya, asyik. Wes mat bali ono mat aja main mat. Rusuh, selamat rusuh. Ya wong prang-prang dino tenang terus amat. Lho, selamat lo guru. Heh? Guru. Aja nang dia wong. 3000. Heh. Atas banyu yo apa atas banyu udan aku. Muka-muka telu. Ngapa? Wah, padha di. Oh, alah nang. Kala nasi kok di. Sap, sap. Wih. Aduh, di aku. Pitu iki wis ngene. Alah, pitu. Alah. Memang padha pitu kalau telu padha. Pitu iki. Eh, taruhan Pak Mangewu. Hmm? Taruh nang ewu yo. Awakmu sing ndelok mau. Jarene wis. Wes mat. Sewawi nekat. Ah, iki mau malahan ya. Untuk rasi taruhan Mbak. Jin boroti. 18. 18, Mbak. Kalah jadi. Piro awakmu, Mbak? Punjul. 32 nomor 20. 20. Aduh, kere. Piro di? Rambu lo mbak, kali jasa. Tuhan mbak. Sewu. Sewu nih, cara di mbak. Kok ngantek geringkingan lagu ya. Ya lah, kalah ngonon jadi mbak. Iya emang lah. Rata penek-penek piye ngonon. Yo, buka kata eh. Ame. Pitu. As.
Aduh. Nanggung ngene iki kedune iki jancuk, jancuk. Wih. Wis di. Wis. Masyaallah itu meneh. Wis selamat. Nyamat-nyamat mangi umat. Assalamualaikum. 20. Hus. Sama. 20. Mustad. 20. Iya pas lah 20 mah. Gede ya. Hai. Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. 20. Ketemu piro? Pas, Mbak. Pas. Assalamualaikum. Ngamul. Mandi. Lo mandi cak ini kok. Ya apa, Mbak? Kok gremeng-gremeng ngono tanganmu, Mbak? Mic mic. Amit ya. Piro iku, Mbak? 20. Wasu teles anake ulo. Kene wis seneng banget. Aku seneng sih, ten delok casing iki. Cuk, jancuk. Kene wis seneng iki kok ora. Temen. Wis pas itu nabung kong silahong nenek ikut dengan koror lagi pas sempaan jauh keren di man kong silahong wis weh nekat macam apa biji itu selawi panas tekan selawi jadinya selawi. Selawi wis kanto motor lu. Nomere wedus. Aduh titik. Gatel kabeh ndas lek ngene iki. 1000 mah wong loro. Nah. Tuh 1000 wong loro kurang. Yo 1000 mah. Oh. Met bak. Nah. Angel ya, kerku anyar itu. Terang anyar itu rata angel pak. Iya, buka ya kan. Aku ini ngelepuk nih, aduh, seret. Ngelepuk nih, aku enak. Bukan itu nih. Bang irang ini. Gak cikok bagi dua kan? Asu. Cikok bagi dua, as. Yo malah tepak ongku, aduh. Cuk, jancuk. Sosok, Pak. Ya, ya. Iki sisimu. Waduh, jimu joker meneh di. Weh. Wah, tak borong kabeh rene iki. Rene lawane iki. Aku kesuwen. Yo. Kipi yang ngecek berantem ya kartu ini di jantuk di murni apa ya? Murni apa yang ngomong ayo, sopi lo? 6 gitu ya wis mbah Pak Likur tak ucul mbah 6 wis ya, Pak Likur aku hai? Iya wis, tak tebak mati nih kendel menakli jabut ya, mutar kabe ya ganti aku yang mutar yang jabut nih cuman aku urip saiki piro iku mbah? 27 nah mangus lah. Aduh amit-amit cabang bayi masa kalah kami ini mau kartu nendam masa udah kayak kesini ngancok waduh pake uang mat panas ini mat panas? Waduh udah cincin pasnya mat ngancok oke pake uang mbak bayar pake uang? Ya iya mana ibu lagi? Ya, ya. Oke. Hong silahong dan kamu tinggal kolor rapi roti makan. Seneng aku ingin ikut tuh. Yo Siti, pantas ngecek 5 ibu dan jantung gitu. Baik.
Oh, diakal-akal yang genah lo. Itu apa kok, Mat? Apa, Mat? Wih! Hati-hati duit montek amblas di pangan selamat hari ini. Itu apa? Aku wis tendang lo ini. Wis aku? Wis aku gelombang lo ya? Apa? Wancuh, api yang menis. Wah, tolong, Pak. Mulai cilin. Kartu ngisor, Pak. Buka no sisan. Murni cilik kali telu juga. Apalan di? Amet, Pak. Double, Pak. Jadi double itu kali telu, Pak. Iku kali telu ya. Iya, kene kali loro. Berarti kali telu kali loro. Swidak juga. Iya. Ji loro. Telu. Empat, lima, enam. Enak kali lah. Kade lo cerene pak. Berarti. Seket pak. Sawi itu seket. Iya soalnya. Seket karung modal. Oh rambah soalnya sanggongnya murni juga. Gak sanggong biasa mati kena iku pak. Oh, loro ya. Seket. Ada terus sun pak. Aku yang punjul si cie lo lo. Jangan. Ya macet kan aku ikut. Iya juga sih. Di dia orang yang akal akal bohong. Oh, bagian kali. Bukannya langsung itu chopper buat repesi ya? Rawa, mesti jepono. Wes, angin wes. Chopper dikantongi, langsung jalur munggah. Tuh, angel, angel bang sarung. Angel wes. Paling mergo sarungmu iku mbah 6 itu lu trot aduh ora gelem kasih jalan cuk wuih teko-teko nyeruput kopi kopi enak men lambe mule jajan piye lan dadi lali aku jajan 30 wis mbah sik to iki urung wis wis mat 10 kan rasanya aku ngapa le? Biro ya kurga selamanya tulik selawe? Oh kartumu biro mbak? lima wis tak ucur mbak 6 likur mbak kongkok senengan yang dulu ikon skasing tak bayar ya? Nanti mune? Bokok mbak 28 nih lu ya wis terima aku nah. Senengan ini casing ya dulu amin. Jol pak, ewanan. Yuk, gue bayar joker. Perlu, perlu. Joker. Berikan siji ya. Red pak. Amelie. Ya, alhamdulillah. Ada jemur kawan. Yo, as. Glotak no, glotak no. Acuk. Wah. Sumbangan ae selamat. Yuh. Yo, joker. Wasu, wasu. Entuk as tuk joker mari ngono sanggong. Sanggong pula kuwi. Ya, Mat, Mat. Pangan, Mat. Wes, wes. Apa gak-gak? Mbok delok ya, Mbah. Las. Ala as bakra pasakno sing aku, Mbah. Ndas Pak Rene. Di. Ojo iku, Mbak. Di Mas asbak sebelah. Gelem Mas, kek nomer. Bayar, Mbak. Ndi selamat itu. Aku tunjuk. Oh, bongko. Aduh, di joker bagi loro lho. 29. 28, Pak. 28. Iya. Padha iki. 27 iki. Kalah siji, Mbak. Iki susuk, Mbak, ya. Joker bisa, Mbak. Weh. Penake golek duit ngene iki, Mbak. Yo nek menang. Joker sama 5000. Nek kalah yo tumpul. Lah mau wis kaya gunung telut. Entek meneh. Nek umurne jancuk slamet yo.
mengkel itu kalah. Wong silah wong nang. Masyaallah Mbah Amek Mbah. Ora rapi rasane Pak Andi, padha lho di ora bakalan asmen neh iki. Di antara sepinya malam. Malam Jumat. Aku duduk pegang kartu mengharap as yang datang. Kamu ngoceh tadi. Ternyata 5 asu. Strike plus 11. 11. Ucul mat menang iku mat. 11 ucul mat. Gue coba telik itu mat. Kilo itu kan kartu itu papat mat. Lah bakal mana iku mat? Iki gak main song mat. 11. Iya. 20 kali 10 17. 17. Ini strike plus. Tapi itu dulu ini song mat. Piro iku Mbah? Walulas. Wah, 28. Kur. Wis tak kuwi yo kalah di. Aku piro? 26 ya. 26 Mbah. Iya, kalah. 26 27 28. Wis. Mau tumpuke meneh, Mbah. Mana numpuk? Dadi setel kono awu. Iya, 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 iya. Cangkem iki. Piro orang pulang mulu? Alam men mbak. Musuh tongku indah. Rada abot. Mas, tongku. Gak ada lagi. Pokoknya surut sewu sewu sewu. Nah. Nek kalah si kira indah keringgingan mbak lah. Nek kalah keringgingan mbak. Nek menang lemu. Nek menang burung buka warung wis diteleponi, Mbah. Pangan rawon siji. Aduh. Sak kopine. Giliran kalah warung buka ora-ora gak delok. Liwat ae. Mangan tahu loro, ngomongnya siji. Selamat ya kesan. Masak mangan goreng telu ngomongnya siji. Bayarnya ape bon barang iku. Wis terus gol Pak pasu wis punjul di amit di kira mat itu likur 6 likur bayaran cok itu likur likur Amit Amit saya Uji ya yang tortok ingin mau aku cuma nawak mungkin selamat ya. Wih, mat. Entel men bocah iki. Niat apa piye iku, Mas? Wis. Keplekane lho. Keplekane lho ora tahan. Selama apa? Semut ning Semarang motor kabeh. Kiu. Nah, pitu. Wis. Pitu, trot. 29 jadi lah, pitu. Pitu. Wuh, pitu di. Wancuk, jancuk. Mandi banget ngene. Aduh. 29 jadi lah. Kak wani wis. Unjul, Mas. Keplekanmu dimet. Iki kalah kowe keplekane ceplek ngono. Ae di. Semua likur piar njuku. Wis. Ya wis. Wis. Mending kendel jimune di. Wah. Lah. Kacak siji karo aku di jancuk, jancuk. Kalah siji, Mas. Kenapa? Selalu ya, Mbah. Jadi menang 20 ya. Kurang emangnya itu, Mbah. 10, 20. Menang emangnya itu? Iya, iya, Mbah. Iya, Mbah, saya sanggup. Aduh, sanggup-sanggup lah. Belum balik modal lagi, Cuk. Setelah bakal balik, Mbah. Sutik, Mbah. Ngopi sih mbak? Iya iya, ini setelah selambe gitu. Diseruput sih lah. Mau
ora tau sanggup. Apa iku, Mbak? Siji loro telu papat limo. 10. Sanggong iku, Mbak, tekku. Sanggong. Iya, iki pitu. Pitu apa? Nah, pitu. Pitu. Wah, wolu jancuk. Piro iki? Waduh, yo kalang kabut ngene iki carane. Wis, Mbak. Wis. Kalau pitu tuh kan wolu, Di. Soalnya mau jemput pitu kurang siji. Lho piro sih? Selawe cul, Mas. Punjul siji, Mas. Punjul siji. Iki lho sing sangkong ngene iki. Jenenge sangkong koyo ngene iki lho. Di. Sawali purba. Punjul Mbak setunggal. Iya, jaluk pitu lho. Jancuk kenane. Padha mbek iki. Lho ndak ngene iki. Piro, Di? Sesuk. Kenapa, Mbak? Beh, beh. Menang 5.000 wae saka slamet iki. Yo, wong silahong nek mung ketinggal ora rapi rasa pan. Jisin demit-demit lunga kono sing adu. Ku sewu ya. Loro, Mbak. He. Iki aku. Wis. Lunga kono. Lunga. Iyo. Dua. Ya, Mbak. Dua. Dua. Yo ngalah. Malah kingkong. Iyo, abang itu lanang wedok kalang kabut muyu kelakaran jan. Weh. Duh, mbale modal ini carane. Kena bayar. Alah, wis tutun ae. Jangan ana tau mung. Wis 21 ya tak ucul lah, Mat. 21. Menang iku, Mat, 21. Pokoke 20 bayaran. 21. Ngomong nek lo ta? 21. Menang, Mat. Lho, Mat 21 tak tenang, terima. 21. Patlikur. Oh iya, skandal amat. Masuk jalan sak mini ayo kok. Alah. Pas drum pula. Hah? Lantai mau jerung banget. Jampi-jampi, matanya sempal. Hah? Telung kudu. Enam, telu, siji. Kontak kecuan gue. Wis, bak, rolikur, bak. Tak cekal matinya, wis. Tenang, Di. Iya. Rolikur bayaran juga. Sekarang isinya di sana guru, wak. Wah, tujuh sih. Wah, cerit dipangan tenan cerit. Wah, sanggung nonggok sak lebak-lebak ngajak. Lah iki lak lumayan 27. Podho ora kok. Wek. Piro, Mat? 30. 30 ping 2 swidak. Yo. Yen kan ana but ngumpani buto ijo ngene iki. Swet. Ayo leren nak kono nangat. Hah? Leren nunggu tenan po. Tenang leren nak ayo. Jangkrik, jangkrik.